Fal masihu ayyakuna abdalillahi walal malaikatu muqarrabun. Wa may yastangkif an ibadati wa takbir fa sayahsuru bi ilaihi jami'an. La yastangkifa orang rasa angkuh, ora sombong. Ya takabbar tegese ora sombong. Wa ya nafalan ora angkuh. Ora sombong sapa Al-Masihu sapa Isa bin Maryam. Allazi kang zamtum kang nyangka sira kabeh ana sak temne Isa iku lahun ku pengiran. Orang yang kamu kira sebagai Tuhan, iku ora sombong ayaku yen to ana sapa Isa iku abdan. Mok trimo kawula. Billahi kan kedua. Gak perlu dikultusno berlebihan sampai darani anak, sampai darani ruhu wong. Ruhun sing nganggo makna wong Nasrani niku jilmaane pangeran. Walal malaikatul muqarrabun lan ora sombong sapa malaikat-malaikat sing parek. Indah wae ana ing kersane Allah. Ela tangkifuna tegese ora padha sombong sapa al malaikatul muqarrabun. Ayakun yen ta ana sapa malaikatul muqarrabun iku abidan pira-pira kawula. Di Isa sing dikultusna berlebihan iku mboten nate sombong hanya sebagai kawulane Allah. Begitu juga al malaikatul muqarrabun. Wa hadza utawi iki min ahsanil istitradi saking bagus-baguse cara iki ana meneni suli gunem cara sakniki niku pembahasan lanjutan istitrad niku cara bahasa sakniki pembahasan lanjutan ini ketika Isa dimitosno dadi pangeran niku terus diceritakno Isa dhewe ora ngono ora karep berlebihan Zukira den sebut apa dawuh layas tankifa wirad di krana nolak alaman ing atase wong jama kang nyangka sepeman annaha alihatun annaha sak temene malaikat niku alihatun niku pengiran au banatullah utawa dadi anak-anak wedane Allah kamarudda kaya oleh nolak sapa Allah bima kelan perkara keblahu kang sedurunge dawuh layas tangkifa nolak alan nasara ing atase pira-pira Nasrani aja ini nakang nyangka kabeh nyangka zalikal maksuda yang mengkono-mengkono maksud ngaten azaimina terus zalika ngono azaimina kang nyangka kabeh zalika yang mengkono-mengkono nak malaikat ibana tuwa ngoten mawon zalika yang mengkono-mengkono malaikat ibana tuwa la al maksudu te sing disejo iku khitab buku niku ngitopi wong Nasrani al maksudu te sing disejo iku khitab buku niku ngitopi wong Nasrani. Kalau kalian balik, ini penting ya. Isa niku mboten sombong, mau terima dilakopi abdan billah. Dilayas tangifal masihu ayakuna abdan apa? Ini kula terangkan Quran itu gak ada tradisi. Pangkat tertinggi cara Quran mboten wali, tapi abdu. Jadi sampai anak daerah di wali, ya daerah di wali untuk keramat. Saja ini sik sak ngisore pangkat no abdu. Enggak, ini wanita. Enggak, jadi wali ini sak ngisore abdu. Ini kalau bolak-balik matur. Kalau nate ngaji Ihya. Pokoke kalau ini ngaji ngambil standar ilmiah. Kan Ihya wonten keterangan itu. Ilmu itu mesti nyesatno, mesti ngerusak. Kecuali ilmu sing jujur. Iku ceritane ngoten. Misalnya kulo niku kan di kulo sinten mawon termasuk wong kafir. Wong kafir ketika untuk hidayah itu agak krana dongane, krana kersane pengen. Tapi ketika wis duwe ilmu, ngrasane iku krana dongane. Juga sampean pertama kepen mondok, padahal sangka umum utawa ora mampu pondok, wak krana hidayah itu pengen. Nek is mondok untuk ilmu, nangkone krana ilmu. Nggih. Lah sing darani kawula niku mboten ngoten, semua itu terserah pangeran. Jadi ini masalah-masalah sing sensitif. Di abdalillah kabeh kawulane pangeran. Nggih. Mulane cara hikam niku wonten ilmu aneh. Mulane cara hikam pertama hikam ngarang kitab niku ditulis min alamatil iktimat alal amal nuqsan roja inda wujudi jalan. Alamate wong percaya amal. Iku rojae kurang nalikane kepleset. Kali sampean mantep dari rezeki nak bar salat duha. Mantep dari rezeki iku nak bar ora maksiat. Sekali maksiat kuwi iku waduh.
Rezeki ku ora jembar. Padahal zaman sampean ro ngamal rezeki ku jembar. Berhubung kowe ra ndek ngamal, ya ora kok mikir. Iku pancen ilmu ana. Jadi manusa iku mesti didikte mek napa? Amale dhewe. Lha iku sing dadekno malah ora kawulane sinten? Pangeran. Kula bali malih kula contohno ayat-ayat sing nunjukno nak kawula sak ngisore wali. Jadi istilah pangeran ya subhanalladzi asra bi abdi. Nabi mau disifati kawula. Mergo kabeh ilmu nglahirno ujug. Jadi wow, misalnya kula kiai, contoh awak kula ngomong nek ngrasani wong. Kula nu diundang Gus, diundang kiai, dianggap wong alim. Mun nak maksiat mesti pikirane, mosok aku wong alim kok maksiat. Ora kok ngene. Mosok aku Allah, mosok aku kawula maksiati pangeran. Iku berarti ujug. Kalau balen iki, kalau misalnya diundang Gus ngalim, bareng dihidup tiyang. Aku wong alim kok maksiat. Iku jenenge ujug. Mergo dekne nyesali alime, nyesali maksiate karena ndek ngalim. Nak kawula gak ngono, tapi kawula maksiati pangeranku lho. Bener piye? Iku tingkat tinggi kan. Lho iya lu itu lah. Berarti ke ujug. Nak kowe krana ngalim mong ujug. Wong ngalim ku ngene diundang kiai kok maksiat. Iku jenenge bagakno ilmu. Dan maksiat itu dilarang enggak karena ke ngalim, anggere kowe sik kawulane pangeran iki dilarang apa? Maksiat. Jadi mestinya mboten ngoten. Ya Allah, saya ini sekedar hamba. Harusnya ibadah penjenengan, mboten durakani jenengan. Kok kula durakani jenengan? Berarti kehambaanku rapati bener. Mulane Quran itu standare fathuli fi ibadi wa fathuli jannati urutane ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan artinya fathuli fi ibadi. Kowe masuk ning golongane hambaku. Itu hamba-hamba sing perasaane mbek pangeran menyangkut hamba. Boten nganggo identitas liya. Ya fathuli fi ibadi lagi fathuli napa? Jannati. Jadi ibad merasa tahu. Karena kita ini mesti didikte ambek apa yang kita miliki. Gini wow. Sampean ketika jadi kiai itu jadi santri. Aku santri kok maksiat ora pantes. Aku wong alimene kok maksiat ora pantes. Ya keliru. Berarti kan sampean ujub. Artinya ujub dengan kapasitas kealimanku pantasnya enggak maksiat. Kan ngoten toh? Mestine mboten ngoten. Tuhan dengan ketuhanannya ora pantes dimaksiati. Kowe trimo kawula kok maksiatino pangeran. Ya. Jadi benten. Ono wae pangeran diapian, kowe nek maksiat. Ora oleh putus asa, mung pangeran ya jujur. Ane jujur ketika memaksakan orang harus taat, ketika wong maksiat dianggap tegir. Ya. Dianggap tegir. Mulane cara ahli sunnah khairihi wa syarihi napa? Menapa? Tegir cek apik, cek elek ini napa? Mulane nek kula bolak-balik matur jadi lafaz kawula nu tinggi subhanalladzi asra bi abdi tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdi fathuli fi ibadi wa thuli jannat. Ini penting lah. Isa bin Maryam itu tidak malu nak ndekne mau trimo kawulane pangeran. Ini kawula niku mboten gadah kekuasaan apa-apa. Ini ku penting. Ngerasa sebagian apa? Kawula. Lalu ulama riyen anjen anak-anak Abdullah dijual tenan mau trimo kawula. Nah, saat ini mboten ning Abdullah niku wis ra dijual. Nah, akhirnya dadi bakul bakso sampai bakul mie. Mboten dijual. Iya, jadi niki penting. Lan ini wonten cerita, kula bolak-balik matur. Ketika kehambaan itu hilang, nglahirno ujub utawa takabur. Mergo ngene ku wau, ape maksiat, aku wong alim kok maksiat. Aku kiai kok maksiat. Sebetulnya ndak maksiat sama Allah itu karena kita ini hamba ora pantes maksiat teng pangeran. Mulane sayyidul istighfar kula bolak-balik matur. Dari Nabi sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mas fataq a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Itu penting. Di kawula niku pangkat tertinggi. Ini sak dhuwure wali. Mulane kula bolak-balik matur ketika Allah dawuh kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Nah cara tiyang fikih kan ngeten oleh mikir Allah itu jembar rahmati. Mulane aja putus asa sangka rahmati pangeran. Nanti latak natu merah. Jadi
hukum dimulai saking latak natu merok. Nah cara tiang-tiang tasawuf, tiang-tiang sing bener, sing standar bener. Mboten dimulai sangka ya ibadi. Kuliah ibadi, umzur ila lutfillah. Delok le aluse pangeran apike pangeran. Wong kowe disifati asrafu ala anfusihim, disifati durhaka tapi jadi diundang napa? Ya ibadi. Berapa kali malih. Ini cara tasawuf hukum mboten dimulai saking latak natu tapi saking ya ibadi. Delok le aluse pangeran. Wong kowe maksiat kok isih diundang-undang napa? Iya. Ya ibadi iki kawula. Ing kehidupan nyata nggih ngoten. Kowe nawakal, yai munggahe itu kowe isih santriku iku bangga. Apa menah itu sing ngendikan pangeran. Jadi disahkan, tidak dipanggil napa ya? Ibadi. Lalu nak tiang tasawuf sakit menangkap. Jadi dipanggil ya ibadi itu sudah satu anugerah sekali. Mergo ya ibadi. Nembe dibakas latak natu rahmatillah. Tapi ngene ku wae arahe niku pun ditampa tobaté. Mergo dipanggil napa? Ya ibadi. Paham ya? Jadi banyak ayat yang menunjukkan bahwa pangkat ibad niku luwih dhuwur timbang pangkat wali. Lan ini sederhana sifate masih niku ayatuna abdal lillah. Jadi Isa bin Maryam iku wong sederhana. Ndek niku bangga nak diarani napa abdan. Paham ya? Waman tisapani wong yas tangkis iku nyombongi sapa man al ibadati saking nyembah Allah. Wa takbir lan sombong sapa man. Fasayah suruhum ilaihi jami'a. Mongko bakal ngiring sapa Allah ing wong akeh ilahi maring Allah jami'an halis kabeh. Fil akhirati ing dalam akhirat. Fa amal ladina amanu ana pun wong sing iman wa amil sholihat lan sing nglakoni sholihat. Iman lan nglakoni amal sholih. Nglakoni mulai akidah sampai perilaku nglakoni. Fati wa fi ujur. Fa wa fi mongko nuhuni sapa wa ing alladina amanu wa amil sholihat ujuruhum ing pira-pira ganjarane alladina amanu wa amil sholihat. Tawasa amalihim tegese ganjarane amale alladzina aman. Wa yajidu lan nambahi sapa Allah min alladzina amanu min fadli sanging anugerah Allah. Nambahi mak ing perkara lain kang ora ana mripat iku mujud ira atau ningali apa ae. Kadang kiai maknani lain roat. Saged diwaca lain roat nomor lain roat. Punya nikmat yang enggak pernah terlihat oleh mata wala uduna sampean lan ora ana kuping mujud sampean krungu apa ujud. Wala kotor lan ora ana gemerncet iku mujud ala kal didasarin ngatasi atine mati ahli jannah itu sesuatu itu enggak pernah terjadi. Wa maladina ana pun wong akeh istang kafu kang padha sombong sapa ladina wasat baruan sombong sapa ladina al ibadah iki sanggeng nyembah ning apa. Kaya atiku moko nyiksa sapa Allah min alladzina ajaban lan siksa liman ingkang larang. Muliman tegese larang. Wa ajaban muliman kok ajab benar itu contoh. Orang yang sombong lan angkuh. Si angkuh nih wae, termasuk angkuh itu merasa bahwa yang ia miliki faktor amal itu faktor ilmu ini. An ibadati saking nyembah ing apa kaya asih mongko. Wala dijina lan ora nemu sapa wong akeh lah maring awake dhewe mumpunilah saking tanpa Allah iki. Palian ing wong sing nulungi yat fauzu anhum kang iso nolak sapa wali sing wong anhum. Wala nasiran ora wong sing nulung yang menak hukum. Sing bisa nyegah maksudnya ora ketolong. Ya Yohanes eling-eling manusa kok teman-teman teko kum sira kabeh apa burhane apa bukti hujjah. Mirabbikum sang pangeran ira kabeh alikum ngatas sira kabeh. Manusa apa itu wis ketekanan bukti. Wa di burhan wa nabi lan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wan jana lan nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh nuron ing nur ing cahaya mubinan kan jelas. Ai bayinan sing jelas. Wa di nuron mubinan Al-Qur'an itu. Amal ladina amanu ana pun sing iman billahi lan Allah wa tasamulan ikisom sekelan sapa man billahi lan Allah. Sekelan lan Allah ora krana amale ora krana ilmu mungkin ikisom billah fasai dulu. Maka bakal maksudna sapa Allah ing aladina fi rahmatin dan rahmat ini sami Allah wa fadlan lan utama. Dilebokno rahmate Allah lan fadhole Allah. Nah itu penting dilebokno rahmat lan fadl wa yahdihim. Lan nunjukna sapa Allah ing aladina ilaihi. Maring Allah siratan ing dalan torikon ing dalan mustaqiman kan. Wa te torikon mustaqiman di dinul Islam iku agama. Ini kalau bali malim nyangkut kawula. Ini kan wonten ayat fa ammal ladzina amanu billah wong sing iman kelan Allah. Wa atasamu bihilan kesekelan kelan Allah. Jadi ini batasannya Allah terus. Ampun liyane Allah. Kesekelan kelan Allah. Jadi kalau bolak-balik matur.
Jadi asline nak orisinile ayat Quran itu bi ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Eling Allah iku ati tenang. Semua orang ora tenang mesti kowe iku eling awakmu dhewe. Mane Nabi pas sampai kabundut mau wiridan Allah. Wong sing akhire kalame Allah iku dah halal. Bagian riwayat Nabi pas sampai kabundut mau dawuh ar-rafiqul a'la, zat sing luhur. Jadi kowe nganti nangis sampai mati perkarane aku suul khotimah ta husnul khotimah. Berarti eling awakmu ora isom kelawan Allah. Nah ngendika Imam Ghazali ada masalah sing saat kowe ngalim malah sesat. Zaman kowe bodoh ora sesat. Terus Imam Ghazali duwe bab ini kitab ulama isu nerangno ulama sing bosok sing elek. Ngene wae gara-gara kowe kiai ora maksiat ora krana wedi Allah. Wong kiai kok maksiat. Jadi kan buatan kronos itu apa? Jadi kue nggak kiai membukai satu poin, sing dadekno sampean ujug. Jadi mau akhirnya kalau bolak-balik cerita, akhirnya ana cerita kados ceritane Imam Ghazali. Nabi Isa melampah mbek kelompok wong soleh. Ning kono niku ana begundal terkenal. Saking harune begundal iku sepuntan derek tiyang soleh. Kaum penderek Nabi Isa ngrasa risi, mergo mereka kelompok soleh. Dijajari wong sing terkenal apa begun. Akhirnya Allah ngekei wahyu ning Nabi Isa. Wong-wong iku dhisik waliku, tapi saiki ora. Sing waliku wong iku. Kok saged ya Allah? Mergo wong-wong parek kemu ngalang-alangi rahmat. Jadi gara-gara ndik ning rasa saleh, ndikte pengiran. Sing saleh ku aku. Iku ora saleh. Iki dianggep karo cara Allah ngalang-alangi rahmat. Mulane sak niki dilatih. Kabeh masih wong dolim. Niku yo kepengin ngamal. Zaman kula ngaji teng kota bolak-balik kula contohno. Kadang wong sing ditetir katokan cekak ora salat. Nulung kowe. Wong ditetir orongan klunak-klunuk malah men ditulung wong. Niku bukti dadi pangeran niku kita kan ngaji tapi ora tau jujur. Kita setiap ngaji kan bakat akeh wong tau maksiat tobaté ditampa Allah. Rahmati Allah jembar, orang wong mantan WTS jadi wali, mantan pendeta jadi wali. Tapi ketika di dunia nyata ilmu itu sebenarnya tidak kamu pakai. Yang kamu pakai itu sekat, ujub, hijabem. Aku kiai, ora pantes kancanan copet. Aku wong soleh, ora pantes kancanan wong dolim. Yang kamu pakai kan kapasitas yang versi kamu. Jajal kowe nganggo kelas wali-wali sing parek pengira. Aku kawulane Allah, ya berhak untuk rahmati pangeran. Iku yo kawulane Allah berhak rahmati pangeran. Pangeran dawuh wa rahmati wasi'at kullasain. Kullasain nek termasuk ini barang. Aku jujur. Iya betul. Kan wa rahmati wasi'at kullasain. Rahmati Allah taala iku jembar ning sapa wae. Nek pas ngaji kan tetep sampean muni ning sapa wae. Lah ya termasuk wong iku. Jembuk geding. Jadi kita itu mulai dari Imam Ghazali jadi ulama itu orang itu akan bikin kapasitas sendiri. Imam Ghazali nyonton. Ketika kowe ngalim selamat mergo dharma sisih. Ketika ana musibah gempa yang rasa selamat go didungo. Tapi umpama kowe ditetir ra wong alim kok selamat, pikiran malah selamat bejo. Artinya apa? Istinab ning Allah. Istinab ning Allah, setekelan ning Allah itu putus. Justru setelah roh ilmu. Nanti kalau ini ngaji, kalau ini gak ada pengajian tembus gunung. Cerita, kalau kandani. Pak, jenengan nak sholat ra bener di lore wong fikih gak sah. Sampeyan kondo kula. Malah sholat sampeyan ditampa pangeran. Nak sholat wong ora fikih malah ora ditampa. Wis budi niku. Zaman ke awam kan asal sholat. Cara Jawa sholat rubah gedang ya betul. Tapi sakwise ke ngaji fikih ngerti. Minimal sholat kudu tumanina. Aurate kudu ditutup sing bener, maca Fatihah sing bener. Elek itu nak ra ngono ra sah. Iya betul. Jadi gara-gara kowe ngalim malah monis wong. Wong abangan gelem salat itu mestine pangeran wis haru. Wong abangan gelem salat. Tapi jare wong fikih ora sah. Cuma dene ora bener. Sesucine ya ora bener. Ora bener. Itu sing dicontohne Imam Ghazali. Di masalah ilmu jenenge kitab Afatil Ilmi. Jadi ilmu nggawa afatil. Termasuk afatil ilmu iku tahkim terus iki monis. Ini sampean gara-gara ngaji tajwid.
Ngerti maksud sing bener ngene tajwid nang ora maca Quran kok ora bener macane tajwid ora bener. Padahal dari Imam Ghazali hukum itu dimulai saka ghirah, saka niat. Kale wong awam saking seneng ngene Quran ya, keliru-keliru lah seneng deres. Saka mahabbah. Tapi nak cara ilmu kan gak keliru tapi macane ora sesuai tajwid. Salate yo keliru ora sesuai tumak nina. Jadi ilmu itu di kejahatan itu. Penfone semua ya. Oh, ini penting lho, Tran. Mergo apa saat kowe di ilmu fikih tercerabut saka hukum ilmu dasar, yaiku kabeh kawulane Allah. Ilmu tertinggi kabeh kawulane Allah. Kudune sampean nak jujur nyata. Ya Allah, sing salat nu kawulane jenengan. Ngangge ilmune salat cek mboten kawulane jenengan. Mereka ndak pakai ilmu standar fikih. Tapi dia tetap kawulane jenengan. Hukum tertinggi nampa napa mboten. Soal salat wonten aturan, ya aturane salat. Mboten aturan jenengan nampa napa mboten. Dadi kita tetep ra melok-melok urusane pengen. Lha itu kudu terus no ada hukum. Tapi nek aku wis melok-melok ganti genteni pangeran wis ora abdu wae kowe. Wis ngrasa nandingi Allah, malah ngukumi. Wah itu penting nanti. Lho kula nu nyata ya, saya itu dinimbang-nimbang kula ning rukem, wetane rukem 2 tahun. Kula iki bedina salat nggih makmum. Kanca kula caca sarang iya ada bersifatan ya. Mboten iya ada gitu. Gak tampa pengiran Allah. Ben. Kowe lho Jumatan mbek iya ada. Umpama Jumatan mbok disetompo pangeran mergo iya ada. Tapi atin dua sok sombong ora ngarah tampa pangeran. Ndak ngukumi wong ku salat rasa kok penah. Itu ngimbang tak kok Irmanda. Macane Fatihah ra karo-karuan nyen ngimbang wong abangan. Ini kula nate debat fikih. Salat Jumat niku kula tak crita fikih sing variasi. Salat Jumat kan kudu wong 40. Wong 40 sing sempurna, sing sempurna iku wacanane bener tumane. Nek ora ngono rasa. Terus desa kudu masjid mung sitok, nak loro rasa. Bareng kula wali zaman setiap kebijakan pabrik bikin Jumatan. Perjalanan teng kapal ya ono Jumatan. Rata-rata nek iki fikih teng ngukumi rasa. Tetep dihukumi napa? Mboten sak. Ora mustautilin, ora mukinin, ora 40 semua macam-macam. Tetep rata-rata dihukumi dasar. Wong tajwid ki ngoten. Wacanan kudu ngene, nek ora ngene rubah Quran wal Quran wal an. Mane Imam Ghazali teng Ihya terakhir wonten Kitabul Huruf, kitab sesat. Nerangno betapa ilmu itu memperdayakan. Jadi ilmu itu standar ilmiah, tapi tidak ada kaitannya dengan fakta. Jadi wow kayak wow. Penderek Nabi Isa ini dengan perilaku yang kayak ini itu mereka soleh. Tapi ketika dikte pengiran, wong iku wong dalam, ora pantes untuk rahmate pengiran. Iku wis pengiran tersinggung. Mergo dikte pengiran, ngatur pengiran. Berarti dia itu orang alim sing gak ngrasa kawula. Nek ngrasa kawula kan gak melok-melok urusan itu pengiran. Kalau tak cerita ini sing hadis sahih. Hamzah niku paman paling disenengi Nabi. Mergo oleh bela Nabi mati-matian. Pas perang Uhud, Hamzah iku mati. Terus mati dipateni jenenge Wahsy. Nabi duka. Wong niku ora pantes untuk hidayah. Kemateni wong paling dikasihi Kanjeng Nabi. Pangeran nunjukno kepangeranane ini nurono wajib laisa laka minal amri sayun aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Iku ora urusan Muhammad. Cek wong ku tak kei tobat ya tak sik. Delalah pangeran ngeke hidayah pasti. Nabi ku kecewa banget ambek qatilu Hamzah, sing mati ini Hamzah. Tapi delalah sing dikei hidayah pangeran termasuk napa? Wah. Itu wong sing digedhingi Nabi wae kadang kok hidayah. Pemene temu digedhingi kiai. Ora apa-apa. Jadi ya mergo ngoten, saiki sampean ngaji iso ndonga. Iso ndongane sampean ngantuk nantuk hidayat krana ndonga. Lah zaman sampean urung roh carane ndonga, kok akhire gelem mondok. Krana apa? Zaman-zaman iku urung roh ndonga. Ya krana hidayate pengen. Tapi pas kowe wis iso ndonga saiki malah nganggep untuk hidayat tem krana ndonga. Malane jare hikam jare ngarak ya wong ora jujur. Saat pirang iso ndonga untuk hidayat, kowe kan akhirnya untuk hidayat. Misale sangka WTS dadi tobat, sangka wong abangan dadi tobat, sangka ora mondok dadi bareng sisa mondok ndedonga.
Jadi mau, sing kula nyontone bolak-balik uang di Hizib Nasr. Zaman remaja Hizib Nasr ya sering selamat tuh, nyatane dhek urip. Nggih betul. Wareng di Hizib Nasr sawangane selamat iku mergo hizibku mandi. Nyatane aku santet ra mandi. Ya pancen di sini selamat tuh. Zaman rong gadah Hizib kan ya sering selamat. Nggih. Rafik. Berarti mulane dari wong tasawuf, dari tiyang tasawuf donga iku bukti buta pengiran titik. Padua iwabtihali dalilun istiqori. Jadi dongaku teng pangeran bukti nek aku butuh pangeran. Ora ana kaitane mbek akibate. Lha niku penting lho. Ndak sampean wis iktimat ning Allah niki ngoten niku. Dadi hukum ambek pangeran, mboten ambek amali jenengan. Niku penting. Lah amal niku bukti sampean hormat ning pangeran. Jadi bukti jenengan ngrasa ibadah ambek sinten? Pangeran. Ini penting, mana wa tasomu bihi iktisam kelan Allah. Jadi iman billah wa tasomu bihi lan cecekelan kelawan Allah, bukan kelawan amal. Mana Ibnu Hajar al-Asqalani sing nyarai Imam Bukhari itu nak ndonga lucu. Ndonga ngeten dari beliau de donga aneh. Allahumma la tas'al ulumana wa balan alaina. Ya Allah, jangan sampai ilmu kula jadi bencana alaina ing atase kita. Dan beliau sing nyarai Bukhari. Wong iso nyari Bukhari alim-alime wong. Nek nyontokno iki bencana. Zaman ruhin rum iso ngaji, padha ra iso ngaji. Nek wong salat pira-pira wong abangan do salat. Bareng iso ngaji fikih malah gak sah, cuma ini ora bener. Dadi tambah ngalim tambah sombong. Itu jenenge ilmu sing dadi bencana. Belajar lagi ora ya. Oh iku wiku ngeri, mboten urusan apa urusan ekonomi nggih ngoten. Fakta sosial membuktikan orang-orang yang secara ekonomi itu salah secara teori. Banyak yang saling menolong, saling menyelamatkan. Zaman kowe rong kuliah fakultas ekonomi, mbokmu yo mangan bapakmu mangan. Yo ora nganggo rumus ilmu ekonomi. Warang kowe ahli ekonomi, salah. Bapak saya cara ngatur ekonomi itu salahnya ini. Salah nyatane urip nganti ke kuliah. Ya kelar mangan. Padahal kowe pas duwe rumus iki urung tau ngekeki dhuwit bapak. Saya. Jadi mulane dari Imam Ghazali ilmu tidak dihijab. Karena melahirkan keangkuhan. Jadi kowe mempraktis ngomong teori sawangane wis wong liya salah. Terus nek teori diterapno iku wong terus mangan. Padahal zaman ilmu merong diterapno, zaman sampeyan ilmu ya sudah mangan. Zaman kiai ki ngoten, ora usah GR ngidayati wong. Zaman kurang lahir ya untuk hidayat ya akeh. Ada GR sampe. Bapak kiai terus ngomong hidayat tiyang ya. Itu kebutuhan itu. Hidayat di mon kata. Kayak kula mulang ki biasa mawon, mulang kan amanate wong alim kon mulang. Sampai posisi orang alim ngurung-ngurung ngono. Saya ana apa mboten enten kaitane. Lek posisi dhewe. Nak nganti kula ngrasa, nak rono aku reso pinter. Niku pun sirik ngoten. Pun mboten bener itu sudah. Jadi iktisam dia. Mulane kula wingi ngaji bolak-balik kula ngaji teng tiyang-tiyang sepuh niku. Ala zikrillah tatmainul qulub. Jadi eling Allah. Eling Allah iki eling Allah. Sing mari jenengan ape mati nangis eling maksiat, eling dosa, eling suul khotimah, tahusnul. Nah eling Allah kan, Bos. Ya Allah, saya hidup karena Engkau ciptakan. Saya mati ya karena Engkau ambil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Terus akhirnya menyifati keagungan Allah. Lali mbek awake iku cara hikam jenenge makom fana. Dia sudah rusak. Awake dianggap rono. Ini wah mau eling Allah. Nah eling Allah bener tatmainul qulub karena tidak mungkin Allah dapat sifati yang besar itu tidak mungkin. Kalau nak eling Allah mesti nyifati Allahu Akbar, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi nak nyifati awak dhewe kan meskipun kayak wong soleh, aduh, jangan-jangan aku suul khotimah. Jangan-jangan dosaku ora disebut. Nah sampe nyifati Allah itu alim. Makanya Nabi nak didik donga mesti diakhiri be Allah, urusan Allah. Ini sing jarang di fakir terang. Mesti anggere dongane Nabi diakhiri mbek urusan mbek pengira. Ini tak wari carane tobat sing bener. Nek cara fakir tobat iku keliru pancen. Mergo kon nyabut sangka dosa lan janji ora baleni dosa. Tapi kalau Nabi marah itu tidak begitu. Mesti diakhiri dengan Allah. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana. Inni zalamtu nafsi. Wala yaghfiru dzunuba illa
anta sing saged nyepura namung jenengan. Innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane. Lah nek cara mbok terus-terusno kanggo kowe. Lah jenengan akeh nyepurane mbek kula ngoten ta mboten. Ora arep. Ganggu. Nek pas ngambek kula niku ngoten mboten. Kanggo sistem. Wis jenengan nak donga innaka arhamur rahimin jenengan zat sing paling welas. Pasti mbek kula pundi. Akhirnya sampai nyifati Allah kan gampang gitu betul. Misalnya jenengan nyifati innaka antal ghafurur rahim jenengan akeh nyepurane pun kok mriku mawon. Lah nek terusno, lagi sing pas mbek kula nyepura mboten. Ngenes sampean nggih betul. Sami misal sampe donga irhamni innaka khairur rahimin. Irhamna anta khairur kula jenengan welasi. Bener donga. Tapi tetep ditutup innaka khairur jenengan api-api zat sing melasi. Ya coba terusno. Lah pas sampai kulon kelas mboten. Lah iku sing hazun nafs. Dadi iki penting sampeyan tak terangno. Dadi sirine ilmu nggih ngaten iki. Mulane kula bolak-balik sombong, idza matal alim zahaba nisul. Wong alim nak mati wis separo ilmu ilang. Mergo macane padha tapi pahami beda. Nggih mboten. Niku jenenge cecekelan mbek Allah. Ngene wae. Ya Allah kula salah dalam tu nafsi. Ya fauzirli innaka antal ghafurur rahim pun leren ke jenengan zat sing kathah nyepura kula jenengan welas nanti jenengan zat sing kathah welas aja mbok terus pasti mbek kula sepundi nah iku sampean tersiksa nanti iki jenenge khazbun nafs iku wis nuruti bakasan awakmu dhewe berarti kowe gak eling apa to eling awakmu to ya mesti ada mati sumpek sampean wong eling awakmu dhewe ora eling pengen. Nah, itu pengiran kita selesai. Allah di zaman urip pengiran sing urip. Mati ndak tetep jenengan. Zaman kula bodoh ki pengirane jenengan. Zaman pinter ki pengirane jenengan. Zaman kula melarat ki pengirane jenengan. Zaman sugih ki pengirane jenengan. Mboten napa-napa. Niku jenenge wa tasawmu bi. Lah iku jenenge fathul fi ibadi. Nek kowe pikiran wis ngono iku mlebu kelompok kawulane Allah. Apa ora kawulane awakmu, ora kawulane nafsu. Paham ini penting. Jadi kabeh donga sing diajaro Nabi itu mesti ditutup ambek kata Allah sing terkait mbek Allah. Ini wa faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Irhamni innaka khairur rahim. Ojo mbok tutup mbek awakmu dhewe, nek mbok tutup mbek awakmu dhewe jenenge ora wak tasamu bi. Ora ketekawan kelawan Allah. Paham ya? Fasayu dikhiluhum lan wong sing wis makome ngoten iku dilebokno rahmat Allah taala lan dibidono siraton ing dalan mustaqiman kan. Jadi sampean nek wis kelan Allah iku ning dalan sing wa te mustaqim dinul Islam agama. Dupanjen nyiksa awak. Wong nganggo ilmu nyiksa awak. Dibolak-balik niku. Iki BTS, iki maling, iki wong jahat. Iki wong-wong sing ra disenengi pengiran. Ora usah terus nonton umpe iku. Jadi sing maling kriminal ngoten tok. Nggih, free sale kuwi kriminal. Ngoten tok sampe ora usah terusno tok pangeran. Tok pangeran iki terserah pangeran. Nah, jadi kita itu benci maksiat. Ya maksiat itu memang sesuatu yang harus tidak kita senangi. Tapi ora usah terusno mengku diridani pangeran ora usah terusno. Nah, ngurus melak-melak urusane sinten? Pangeran. Paham ya? Iku jenenge sampean percaya mbek ilmu. Ya kula bolak-balik cerita pemale sawise kasus sing sama iki. Banyak orang-orang yang gak sholat lah kepingin ngamal. Tapi kita ini kadang membatasi diri, kurang sholat kok ngamal. Tapi arah sholat terus oleh duwe keapian. Wong rahmati Allah taala wa rahmati wasiat napa? Golas. Dari Imam Ghazali wong nakalan. Sampai nak di musuh kan. Awas pengiran ku waduh, mesti dibalas. Jadi pokoknya ning wong musuh iku pengiran bawalane sariul kok bisa didul. Nek ning kowe dhewe, nek kowe dhewe lagi salah nyalai wong. Pangeran ndak Rahman paling ke sepuro. Dadi wong liya iku kowe nak ambek wong liya pangeran sawangane dadi dilipok, nak ambek awam dhewe Rahman apa? Mbok atur. Nang ngira ana wong Islam mbek wong Islam tukaran mesti andalane kan pangeran mesti ngoten. Kira wong nak pangeran males, maksudnya iku pangeran bukan males dhek ini. Itu saja. Tapi nek dhek salah, misalnya copet atau maling. Masa aku salah paling pangeran Rahman Rahim. Jadi di enak iki. Jastaf tunan. Jaluk fatwa sapa ngakeh kak istirofil kala ing dalam masalah warisan kalah.
Kul ngucap sira Muhammad apa huti apa yufti iku fatwa sapa wa kumisira kabeh fil kalala ing dalem masalah warisan kalala. Bisa iki bakas seperti ini mruun. Lamun ti awak-awakan marfuun sing rofano disilin kan fi'il fasilin kan nafsir ing fi'il apa halaka kata halaka. Ini mruun namun uti awak-awakan mati sapa imruun desa lahu waladu. Ono wong mati ora ndek anak, wala walisa lan ora ndek bapak. Mau didulur. Walahu ukhtun. Di mati ora ndek anak ora ndek bapak. Duwene dulur wedok min abawa ini saking bapak loro awak akeh. Falaha mongko tetep kedhe utun di Sumatera pi separo warisan. Sampai anak mati ranti bapak ranti anak dulur wedok saged di hak waris mboten separo di Sumatera. Bahwa te dulur lanang al asadari yaris wa mari sapa aha ing kalala. Jami ama tarokat. Yarisu mari sapa aha ing uhtun. Jami ama iskabane perkara tarokat kang tinggal sapa uhtun. Ilam yakun namun ora ana iku laha kedhe ustun sapa waladun. Panggana mongko lamun ana iku laha kedhe ustun sapa waladun dakarin anak sing lanang salah si Allah wa unsa to wedok salah huma. Kalau mongko kita tetep kedhe akun mau te perkara fadilah kang luwih apa makna si biasa ing bagian ustun. Wah menyangkut faro itu. Faro itu niku waris kalalan wong ra ndek anak ra ndek bapak. Niku dulure wedok saged maris. Lah sing dulur lanang, misalnya sing mati dulur wedok saged maris total, asal dulure wedok ora gadah napa? Anak. Walau kanat umpama ana sapa ala dulur wadok awil aku min ummin, fa fardu mongko te fardune ikilah aku iku asitus bernam kama takut dama awal surah. Fa ing kana ta mongko lamun ana sapa dulur wadon loro ayul uktani tekse dulur wadon loro iku isnateni loro, pas idan tegese sak mendur. Li anaha krana sak temene ayat fa'inkan tas nate ini guna jelas turun nopo ayat si Jabir ing dalam Jabir. Wakat matanan teman-teman mati sapa Jabir an akhwatin sing pira-pira dulur mati. Kalau rumah mongko tetep kudu isnate ini absolusan itu coba bertiga. Lima sang perkara karo kakang tinggal sapa lafah. Wa ing kana lamun ana sapa warasai ikhwatan iku pira-pira dulur di jalan kali pira-pira lanang wanita nang kali pira-pira wadon. Kali dadar itu hasil ing saya. Monggo iku tetep dulur lanang minhum sanging ikhwah. Mesu hasil unsaya ini bagian separone wadon lho. Yubayinu jelasna sapa Allah laku maring sira kabeh saro ya dinaku. Ing syariate agama-agama sira kabeh Allah kanthi yen ora sesat. Oh ini menyangkut fikih. Jadi fikih niku gampang. Jadi hukum faraid. Iki kula tak crito faraid. Faraid niku hukum pangeran. Jadi cara faraid pokoke dulur wedok, dulur lanang bagiane kathah sing lanang. Jadi kare musuh hasil macam-macam. Perkembangan ilmiah. Zaman era Munawir Ghazali, Cak Nur itu protes. Kok al-hukmu ya juru ma'ilatihi wujudan wa adaman. Hukum itu terserah ilang. Bisa orang wedok gak kerja, malah bagiannya gak bodoh. Saya orang wedok kerja bagiannya bodoh. Semacam-macam. Terus dia yang fanatik kafir. Hukumnya rakyat hukumnya pangeran. Rakyat hukumnya Quran. Semacam-macam. Tapi nak cara kula sederhana. Ini sederhana. Wong lanang itu untuk bagian musuh hasil insan. Tapi juga diteruskan dia juga punya beban dan kewajiban yang lebih bahkan di atas wong wedok loro. Jadi hukum mesti separuh. Man kula nu anggere tahajud itu tawasul teng pengiran nu ngaten. Mesti hukummu mesti separuh. Kowe wong saleh ning hukumi mesti separuh. Apa meneh kowe wong dolim. Mestinya hukum nak mboten separuh kan ngeten. Wong lanang untuk bagian musuh hasil insan. Tapi terusno. Kesannya kan hanya fasilitas yang tidak adil. Tapi nak buat terus adil. Tapi yang dua kewajiban dan beban bisa dua orang itu. Jadi dia untuk fasilitas itu hadir unsen, tapi dia kewajiban lebih dari. Tapi nak keting wong mesti hukum separuh. Kalau ingin mulang ning sarang itu, misalnya ono BTS, ono maling, ono wong jahat. Oke, kita ngadili. Jenenge zina unahu fahisata wa maktawasa apa? Bila kita adil, zina itu sesuatu yang menjijikkan, wasa adil. Mencuri juga gitu, sesuatu yang jelek. Wasariku itu faktor idehuma jazaan maka sebab nakalam minawo. Dia harus diberi sanksi. Mereka melakukan sesuatu yang maksiat. Wong kafir ya jelek karena dia mengkafiri Allah. Ini memang hukumnya Quran. Tapi nak hukumnya Quran buat terus, tetap semua itu ada ilaman tabar. Ilaman tabar. Tapi kita mesti separuh. Misalnya untuk kue di tonggo terkenal zina, gubeting, nanti mati gubeting. Padahal kue geting zina kan mergo zina disifati Quran fasyata wa makta wa adabi. Tapi dia nak jujur tentang Quran, kue ngekek kesempatan ilaman
sabar kecuali dia tobat. Jadi mesti sampean ya tetep gak melok-melok. Kene dina wae. Tapi soalnya dene tobat. Dadi gedenge merapati teman-teman. Ke hukume pangeran mbok terapno loro-lorone. Asli hukumnya pangeran kan ngoten. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar. Orang yang enggak pernah melakukan syirik. Wala yaznun dan tidak melakukan zina. Wala yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqqi wala. Terus wa may yaf'al dzalika yalqa asama yudha'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Mangane wong sing nglakoni syirik, zina, mateni wong dosane gedhe. Saking dosane gedhe wa yakhlud fihi muhana. Dene ning neraka selawase. Tapi terusane kan ilaman wa amanah. Kecuali wong sing tobat. Kula niki tak cerita ilmu, tapi aja lebokno ati. Pengiran lucu, nek tobat iki istilah faula ika yubadilu wa sayiatihim hasanat. Wong nek tobat, eleke iku dadi apik. Kula niku janggal, misale si A nate maksiat dino, atau nate maksiat sirik. Sirik mawon. Kalau contohnya sing ekstrem sirik. Misalnya orang Eropa itu sirik, atau wong abangan itu sirik kabeh. Itu sekali tobat tidak sekedar diampuni, tapi faulai kayu badilu wa sayiatihim elek itu diganti apik. Kono mikir, kok enak tahu maksiat, rapot maksiat itu ora sekedar di sepuro, tapi diganti napa? Apik. Sama nek delok ning fakta-fakta sosial terus bener Quran. Misalnya perzinaan itu punya komunitas, taruh saja orang 10, misalnya ning Sarkem wong 10. Tobat sitok. Wong songo ora inspirasi tobat liwat wong sitok itu. Kalau balen iki, komunitas Sarkem misalnya wong 10, sing tobat sitok tobat tenanan. Iku cara Allah ora sekedar di sepuro. Eleke diganti apik. Mergo wong songo roh pertama tobat sing dadi itibar ora tobat rugi, mesti tobaté sing mantan PSK. Artinya apa? Sing potensi dakwah wong songo pancen wong sitok niki. Berarti artinya dia total iso ngrubah keadaan. Sing kasus nyata teng kampus, sing tau kuliah mahasiswa Islam pacaran mbek Kristen, utawa santri pacaran mbek wong abang. Pas pacaran kita sepakat haram. Tapi banyak fakta menunjukkan awal wong Kristen masuk Islam liwat mergo pacaran mbek mahasiswa Islam. Nggih mboten? Pacaran kita sepakat haram. Tapi sekali tobat, atau tobatnya pacaran kan nikah dong. Tobat kan sesuai konteks masing-masing dong. Dan gitu. Sekali nikah kan sunnatul Rasulullah. Sekali pacaran mboten kan mboten. Mboten iki bisa nyata. Iki bukti nek Quran bener. Nggih, si wong Islam pacaran wong Kristen. Terus tobat. Tobatnya niku nikah. Nikah sing iki gelem masuk Islam. Bener. Gara-gara pacaran kena wong Kristen. Gara-gara tobat itu bener ibadil wa sayiatim hasanat. Mergo wis tau dakwah barang Islam wong. Nggih betul. Utawa santri pacaran mbek wong ra salat. Gara-gara pacaran mbek santri katut salat. Pacaran itu dosa kita sepakat berdosa. Tapi sekali tobat langsung faulai kayu badil wa sayiatihim. Elek ganti apik. Lah nyolakno wong. Nggih betul. Dan ini penting, selama ini itu yang namanya komunitas soleh, terutama komunitas soleh, kebutuhannya tak boleh deh. Wong maksiat, nak gede maksiat bener, wong Ndak tapi ayatnya ngoten nggih. Mengke tangkon sing apal-apal Quran. Istilah pangeran asli nih, asli istilah Quran kan faula ikayu badilu wa sayiatihim hasan. Kulo nate nyelingno kiai sepuh. Gedeng tiang sekuler. Ambek tas sekuler gedeng ya. Kalau misalnya sekolah di Belanda, di Amerika, aku tak ngerti. Kata-katanya tak walik. Jangan pir, teng Eropa ini kata Islam, dengan Amerika ada kata. Iya, apa? Nah ini sing betul kata sekuler nih. Oh tak mungkin santri kuno harus Islam nang Australia juga. Orang mungkin Mustafa pacaran ambek bocah Kristen, berapa aja? Itu jenis semua. Pangeran es ngersakno itu ngoten niku. Lha kala mek bukti. Nggih betul. Iku mulane sekali tobat. Syaratnya tobat lho tapi. Sekali tobat langsung ibadillu wa sayiatihim. Sayiate langsung diganti hasan. Langsung diganti hati. Ya mergo memang terus sekali tobat langsung saja apik tenan. Sangka Kristen, nah kula sik enom, kula sik bayi. Niku kula menangi kanca mawon sing Islamno tiyang, faktor pacaran pun mboten kae itu. Sangka Rasulullah dadi salah ternyata itu.
Tapi sing walian yo luwih ra kehitung lho. Kalian cepet. Contoh santri dadi ilang santri. Contoh sholat dadi ilang sholat. Lho tapi kan jujur, ilmu kan kudu jujur. Lho kan jujur, kalau jujur terang. Tapi kenapa lho? Kalau kan iri lho. Misalnya ayat itu kan iri, kan enak sing tahu maksiat nak faulai kai badul saya ati. Kan eman totokan mulai cilik orang tok ngono. Batak gitu. Tapi nyatanya hikmah ini wonten nggih. Contoh paling nyata itu tadi, komunitas maksiat itu hanya bisa menerima dari komunitas itu. Jika misalnya pertama saya ikut dengar Islam kan kau pacari. Padahal saat proses pacaran jelas secara fikih haram. Dia ke Amerika, ke Belanda, itu latar belakangnya cara berpikir sekuler. Kalau dia tidak sekuler kan milih pondok salam. Tapi Islam ada di Eropa, di Australia, faktor orangan sekuler. Sampai nanti kaji Nabi, nanti nasihati sahabat, sampai Nabi bilang, Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fajir. Allah nguatno agama Islam mesti liwat uang sing sesat. La ya yidu hadatin birrojulil fajir. Mungkin Islam dikuatno wong soleh. Misalnya ngaten, Islam sing fasik. Nak gawe masjid mesti kudu sing megah. Oh lek masjid isi di sini wong. Dari Islam sing ikhlas. Urusan di masjid kok kaitan isin. Islam soleh mesti jakasane ngoten. Nggih bener. Oke. Tapi Islam gua mergo masjid wah, universitas wah. Ya, cara. Berarti kan rapati soleh dari riak nih. Islam soleh kan. Ah, nek dinggone ya wis sementing ikhlas. Wah, ukurane sederhana kabeh. Mana Nabi itu hadis sahih. Inna wuhala ya yidu hadatin birrojulil fakir. Ya Allah nguatno agama kelawan wong sing sesat. Nah, jangan-jangan bener. Agama itu dikenal skala nasional itu lewat TV. Cara contoh mas. Pengajian dikenal skala nasional. Kasus Arifin Ilham, kasus Akim juga lewat TV. Itu mesti melibatkan kefasikan. Mulai cara santri lanang wedok kumpul artis, kumpul kru yang mulai wong bloder, wong katokan cekak macam-macam. Tapi syiarul Islam secara nasional jadi lewat sing model ngono iku. Ngajine niki sing rasa. Ini kan pangeran iki jenenge hukum wae. Dadi hukum wonten kalih, hukum fikih, hukum keputusan pangeran kan pangeran kersane ngoten. Zaman Nabi nggih ngoten. Islam itu luwes tumbuh lewat markai-markai ini, lewat preman-preman. Nah, sama tak ceritani, zaman Nabi itu sudah hijrah. Islam masih sembunyi-sembunyi. Iku sing nguatno Islam Sayyidina Umar, justru karena premannya. Dari Umar, ndekne mantan preman. Dhisik wong Islam delik-delik. Saiki sapa sing wani jago Islam tak pateni. Itu kan tidak standar Islam. Islam standarnya bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Tapi Islam kuat mergo ono preman. Saya sama tak bedheki, wong ra salat ra wani kiai ora krana wedi kiai iku. Mergo ono santri-santri sing preman. Wah iku wani mati demi kiai ini bahaya. Kulo niku krasa saiki gedhe di kiai. Nanti kanca rapati saleh niku ngewangine tenanan, wani mati tenan. Lah santri ya unyak-unyuk. Zaman Umar ge ngoten. Umar iku ngoten. Standar Islam kan nak gawas bil hikmati wa mau'izatil. Tapi saat iku, saat ning Mekah periode genting, Islam aman mergo premane Umar ae sapa wani ganggu Muhammad tak bunuh. Aman kan? Mana ben, mungkin orang macan tampil Allah. Jadi nak wis tok ngoten niku ketara ngoten. Jadi kabeh diatur bener hikmah ngoten. Sampai rawusan tentang pengiran, ini kersane pengiran, bersane pengiran. Itu sirine faulaika yubadilullah sayiatihim hasanat. Jadi eleke langsung ditulis apik. Kulo niku krasa, menane kulo niku sering sakjane menane bener kiai alim. Kiai Jawa riyen standar kan ngangge ihya. Ihya teng juz 3 sekawan niku banyak cerita-cerita sing kaitane ngoten-ngoten. Wonten cerita kados perilaku Sayyidina Umar sampai preman-preman dan sebagainya. Kados ngeten. Lagu religius. Kita sepakat sinetron itu haram. Misalnya karena lelaki perempuan tentu. Tapi secara nasional orang kenal astagfirullah sampai itu berarti ya lewat TV. Musik misalnya kiai tertentu ngaramno. Tapi yang secara nasional orang kenal lagu religius sing lewat TV, lewat artis. Mau apa? Enggak wa mereka skala nasional. Tapi ya, kan tidak mungkin ya. Mustafa ngelamar kru ning SCTV.
Jadi niku membuktikan betapa sayiat itu bisa hasanah. Jadi spontan. Ini mau syaratnya itu ilawah. Kalau riyen nggih, kalau nak angen-angen kok penak tahu elek kok terus ibadi luwih sayiatihim. Tapi kena sampean jujur ora urusan elek ini yo. Wong ku Islam gara-gara rabi cah Islam. Kan ngoten. Saya itu mahasiswa dari rasolat, jadi sholat mergo rabi santri. Meskipun kita jujur saat pacaran haram, saat pacaran juga nilai-nilai santri sering runtuh. Enggak, nanti nyekel era oleh. Nah itu jujur sama, jadi itu jujur cara ilmu ya. Jadi tetap faulai kayak berdua saya hati hasanat. Meskipun wali aneh gitu, wonten juga. Wali aneh gitu. Yang santri hilang nopo? Hilang santri. Jujur. Wow, jadi nak maca ilmu di separuh ini kan kaitannya maca ilmu sering separuh. Tidak sampean gedeng wong dino, ya maca ilaman. Masalah tak maca sitok-sitok gak ayat kan terus. Wasari qatu fatqu ejuma jazaa'an bima kasabana kalam innallaha wa azizun hakim. Terus mana terusane famanta bamimba duduhi aslaha fa innahu yatubu alaihi wa fa innahu ghafurur rahim. Ngo dino ge ngoten. Wala yasnun. Wa may fa'alika yalqa asama yudu'af lahul azabu yaumal qiyamati wa yakhlud fihi wa terus ilah mantap. Jadi terus. Mboten Allah sama pura, mboten tiange ora mesti sepura. Sing salah ngene. Mboten ojo bakas wong e lho. Lho mulane niki penting ya. Pokoke niki ngaji standar wong alim, tetep keliru mboten sampean keliru meneh. Wong iki berdino itu wong sepura ora mesti sepura. Allah iso nyepura. Dadi ampun. Lho ayate mesti Allah nek. Bukan bakas orangnya tetep. Famam taba min ba'di dzulmi aslaha terus ayate fa innahu ghafurur rahim. Allah nyepura. Ini purane sapa ya mbok pokoke Allah nyepura. Lha penting tetep bakas Allah. Karena kalau bakas wonge mesti sampean, wah enak, wis roh enak di sepura. Berarti tetep bakas jadi tetep makanya itu penting wa tasamu bihi tetep sing ngawal tetep Allah. Ini bener sekali lho, karena sing awal ndak Allah gitu loh. Jadi semua ayat Quran itu mesti tauhid. Tauhid itu sing awal pengiran. Ya nu faufirli fa innahu la yafiru biru illa anta. Ifirli innaka antal ghafurur rahim. Terus faman taba fa innahu yatubu alaih. Tetap Allah dulu yang ini penting loh. Jadi jangan sampai sampean menggo. Nah, sampean menggo terus bakas wonge. Nah, tenan enak. Hidup poya-poya mati masuk nopo? Surga. Bener saged ngoten. Tetap apa? Wa minhu al-mirasu miras. Rawa Syekhon anil baro anha saat temene ayatul miras akhiru ayatin niku akhir ayat nazarat yang tumurun apa ayat minal faro. Suratul Maidah itu dari surat Maidah madaniyatun mi'atun wa isruna wa sintani wa salasu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah niku lho tak cerita. Nabi teng Madinah niku komunitasé ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk, ngusir, mergo preman, ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk, preman, ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur 53. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nasrani. Nah ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat secara apa ilmiah. Mulane anggere ayat-ayat madaniyah niku temane pun ilmiah. Kayak mata anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani niku mun ayat madaniyah. Niku ahli kitab pinter-pinter. Jadi mau termasuk Nabi nanti ditanggleti. Mat, terus nak mati sama mati ini sapa? Nabi kan lugu, ya Allah. Aneh agama, sing dipateni Allah langsung malah haram, sing liwat tangane manusa sing dolimuran dosa malah halal. Aneh agama. Oh terjal. Mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli ghurura. Setiap nabi dia musuh sangka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli. Cara saiki silat lidah. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah mansur. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi, mat
agama modele ora jelas, plin-plan. Jadi nasa mansur, nak tarifin nasa mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah, Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, plin-plan. Jadi diwalek ngono itu. Lalu saking pinter Yahudi, jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi itu persis cerdas. Enggak, pinter-pinter. Mana ayat-ayat Madaniyah niku umpun temane niku ilmiah. Niku kalau bolak-balik cerita ini tentang hadis sahih. Nabi ngendikan saking tauhidnya Nabi ngendikan la adwa wala tiarota wala faqota wala hamata. Ora ana penyakit menular. Wong Yahudi kan pinter-pinter sing ahli medis zamane mun kathah. Ini ana unta gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudikan. Akhirnya kan malah gudikan. Seneng wong Yahudi. Wah, Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untungnya Nabi fatona, mulane sifate Nabi sidik amanah tablet Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Sing pertama gudikan. Jadi mulane mau dadi kiai aja telmi. Dadi Nabi di depan umum menyen kepengin ngisi-ngiseno Kanjeng Nabi. Mak, iki jaremu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, Mat. Iki kan waras. Tak kok ngene iki saiki ketularan gudikan. Dari Nabi sama dari bul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Sing pertama gudikan. Nulari sapa? Menengah. Wah, dadi cerita-cerita perdebatannya Kanjeng Nabi wong Yahudi niku serem-serem tengene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual sampai. Ana cara Umar dibaca. Umar ketuan. Umar mereka mesti kalah debat. Lah Sayyidina Ali itu kan enggak pernah ya. Sayyidina Ali rak jarene babul ilmi. Niku mau kalah Bung. Nate. Li, dia sikile mangkat sitok. Jadi angkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe Mi'raj. Nabi munggah teng langit. Maksudnya gak mungkin sehingga diangkat loro. Ngono balamu nyampe sampe Sahih hukum maksudnya tapi mau. Jadi kan itu jadi maksud wakadai jika analikul nasiin aduan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Jadi mereka saling menginformasikan ngekei wahyu zukhrufal qawli omongan sing diwolak-walik cara saiki silat itu. Itu tiang-tiang ya. Misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Ketoknya kan apik. Nah ditakrifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi cara Yahudi itu pelin-pelan. Delok le Muhammad, ini haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik kan kiblat teng Baitul Maqdis, pindah nang Mekah. Terus bae pindah. Kangen keluargane. Lah Yahudi bareng Nabi kiblat teng Mekah jare kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo sufaha mawallahum an qiblatimul lati kanu. Lah pangeran wis ngerti nak pikiran wong Yahudi itu kan ngerep. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Qulillahi masri wal maghrib madhep ngetan cek ngulon cek ngawal ngidul saya nama tuwalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikirane Yahudi yen Mekah ku daerah Muhammad mesti wae Mekah Muhammad tenan pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah saya nama tuwalu fasamawat Muhammad madhep di wae ora ana aku dari mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga surat Maidah itu termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Kowe anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Ya mergo tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi, ambek tiyang Nasrani. Ya, termasuk ngene iku, misale Nabi Isa, cara wong Yahudi itu anak zina. Nah, cara wong Kristen itu ruhuwah. Nabi tidak debat. Dari Nabi inna masalah Isa inda wa kama masalin apa? Adam. Ane wong jare mohal mat. Isa mesti anak zina cara Yahudi. Mohal wong anak kok tambah bapak. Mesti hasil selingkuhan. Jarene Nabi diwari pangeran. Nak Isa iku mohal trimo ora ana bapak, Adam luwih mohal tambah bapak sama mbok. Iku jenenge fatona. Inna masalah Isa inda wa kama masalih. Jadi pun wong anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah ayat Mekah mboten. Godheng nutuk musir koyo Mekah preman. Suwen. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak
ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah mun cerdas. Jadi perdebatannya kados wau nama masalah Isa inda wa kama salih ada kholaqahum turab. Itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barani nabi. Mungkin ini anak jadah. Anak tanpa bapak mukhal. Terus dari nabi nak kue darani Isa mukhal, Adam kue mukhal. Pemukhal Isa mau terima tanpa bapak, lah mukhal Adam tanpa bapak tanpa napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, nabi niku pertama teng Madinah. Niku penting ya sejarahnya. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Sejarah Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika Ba'da Fatih Mekah ini kalau cerita sejarah. Nabi ketika Ba'da Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk dan Nabi kita nyaman teng Mekah dan kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa'adrokat durok fatun fi ahli wa fatun fi asyirati. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh muni ora kok Nabi amar rajul jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Sahabat Ansor mulai ragu, jangan-jangan Nabi luwih kerasane Mekah timbang teng Madinah. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe Nabi duka. Sampai ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbok ewangi kowe. Kok dhisik penduduk Mekah rapote kan ngusirna. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Madinah. Akhirnya Nabi kapundhut teng Madinah, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut teng Mekah, kita bener wong Yahudi. Lho Muhammad pas ra enak ning Madinah, pas enak baliknya ning Mekah. Sampai ngono. Berarti wong Yahudi pakai cerdas. Yang zaman Nabi Yusuf itu ora SM, cara sejarah SM sebelum masa ngakali sisa. Senajan itu akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darahe serigala. Delok nih Pak. Yusuf itu tak jak dolanan, sebelum dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai di zaman SM. Kita sakwise SM kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awaladi Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi ya. Ya niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Dadi wis iso rekayasa nek mulai gawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya iku mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake luwih cerdas. Lah nek dipan serigala kabeh gak tuwa. Lali gak nyuwek. Ya aku sebenarnya artinya sak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin dijawab Nabi Yakub qala bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi Yakub kok gak suwe. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis pinter rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kambi tiga ida. Jalan. Jadi wis ana rekayasane. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi usum Yahudi nyerang Lebanon. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ugi lan pira-pira akad ayat uhudi dikse pira-pira akad al-akad dadi kang usdi kukono usdi dadi Allah dikang benakum antane ira kabeh benaku antaran Allah wa nasilan manusa. Uslatin khalana lakum di sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Ini kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Niki balik ke sejarah. Ini ulak balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan yo? Itu ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am isine sapi, unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan saat ini kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Cerita nak sapi dihalalno. Riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho paham ya. Dadi iki balik nang sejarah, mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter, Yahudi kan ngutusno sapi. Dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalal peristiwa besar, baik disembelih.
Jadi koyo kowe ngalalo kebo Kiai Slamet ning Solo, sing nyamuki wong akeh kan. Nah cara santri kene kan biasa, kebo sira halal. Tapi sampean wani ngalalo kebo Kiai Slamet. Nyembelih. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik akeh sing gak wani nyembelih kebo. Nggih Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus sak daerah wong kek, cara wani nyembelih kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul anam itu zaman itu peristiwa besar. Paham ya? Jadi itu butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, anggap biasa. Itu ora biasa, zaman itu peristiwa apa? Besar, perubahan ya. Ayat ibil dikse unta wal bakar dan wedhus wal namelan. Wal bakar lan satu wal namelan. Aklan kelan mangan badha tafkin sause disebelah. Ilama kecuali perkara islakan din waca apa alaikum mengatasi sira kabeh wa tahrimu ngaram. Fi hurrimat alaikum maitatu min hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahu sumsi wa hilal bi wairillah. Hal istisna umum kau istisna umum kau. Wa istisna nang upaya kono ento ono istisna mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krana perkara arodo kang anyar teka apa mamnal mauti sang mati wa nahyilan sepadane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beburuan. Wa antum khalid sira kabeh hurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati sira lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusiba lan dinasabna apa wiru lafadz wiru alal hal ing atase hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukumi sapa Allah maing perkara yuridu kang ngersano sapa Allah ing. Minat tahlil sanging alalna wa wiru lan kane tahlil. La tirad ora ana sing nentang maujud. Lak tirodo ini kirang alif. Lak tirodo orang sing iso nentang mujud alih ngatas Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tusiba sing ngalalo sira kabeh syaira wa ing siar-siare Allah jamu syaira. Ma'ali madinihi tegese siar-siar agama Allah bisa diklan guru fil ihram ing dalam saat ihram. Wala sarul haram lan aja ngalalno ing wulan haram bil kita lan perang sing dalam saat haram. Walal hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara udiah kang den hadiah apa ma ilal haram lan tanah haram minan naami sange raja kaya kita ariji lan ganggu lahu maring hadiah walal kola idalan ora aja ngalalno ing kola jamu kiladat waya te kola iku ma perkara kana kang ana apa ma yukola den tuntun apa bihiman misajaril haram sange tanah-tanah haram li mana supaya den amalno apa ma yukola fala tata arani mongko ganggu sira kabeh lah maring ikilah kabeh wau akola itu alal asabiyah wala aminal baitul haram lan ojo sampai ganggu wong sing nuju baitul haram bi antuko di wong sing mlebu masjid haram ojo mbok ganggu ya taguna kang golek sapa lagi nafatan ing keutamaan mirabbi hanya pengiran lagi nabi tijarati lan dagangan ridwanan lan golek ridho ning sange Allah dikesti lan nejo baitul haram bisa mihim kelawan yang kane wong akal fasiki kang rusak iki wae dhewe iki mansukun dinasah di ayat baru aklan ayat baru masuk pelan iki terus. Wa idza haltum nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis tahallul sira kabeh minal ihram sang ihram. Fastadu moko mburu sira kabeh amru ibahatin. Wala jimalan ojo ngalang-alang kum sira kabeh ya dibana sing ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum. Ojo sampai kowe dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati batas sira kabeh alih ing atase kaum fikotlik lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kowe membabi buta mbok wales. Dan niku ketika Fathu Mekah niku sahabat kan kata sinyarano Nabi bante mawon. Rijin-rijine tukang usir jenengan. Nate ngusir jenengan, nate kepengin mateni jenengan. Sani sampe jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir saka Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir saking Mekah, aja sampai ndadekno Nabi ngliwati Badar. Ini akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat damai. Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal biri ngatasi kaapian. Jadi zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantu. Mergo penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usai Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa. Mesti usule dipateni mawon Nabi. Wa ta'awanu lan saling nolong sira kabeh alal biri ngatasi keapian iki mati sing nglakoni perkara umur itu kang den perintah sira kabeh diiklan wa takwa lan takwa. Bitar kima kelan tinggal perkara niku kang den tiga sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gendenan. Wala ta'awanu lan aja saling nolong sira kabeh fi hadfu ihdatain fil asli.
Al ismi ngatasi dosa ilma ati dikse maksiat wal udwan ngani ngoyo. Ai ta'ati dikse ngani ngoyo fi hududillah ing dalem batas-batas ya Allah. Nah niki mumpung ngaji. Kula nu ngaji namung pengalen sesuk dadi ngaji insyaallah. Kula nak malam Rebo nu apik. Ngene kula ngaji niku ra dilami. Misale keluar jenengan gadah keluarga. Kok mulai gampang mawon. Tapi kula nak ngaji tenanan. Kula nak ngaji tafsir kados salat. Artinya kula pikir tenan. Ya niki jenengan sakniki pikir. Saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong nenggone dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Nah, ini wonten masalah ngeten. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mulane kula bolak-balik matur, kula sering nggih kanca mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki ning era modern ya, Ben ya. Ning era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Terus ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Atau soal ini Mas Darwi. Kamu DPR PKB atau P3. Latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan DOM, daerah operasi militer. Dan itu keputusan pemerintah Anda itu setuju. Apa kamu termasuk yaqtul mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Niki kula PR kan jenengan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukmuwah itu ketika dimodernkan. Niku kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara karena dianggap kriminal subversi keluar dari NKRI dan sebagainya Aceh harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu wong Islam juga gitu. Apa mlebu yaqtul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira nek dibebaskan sing Kristen. Maksudnya pikirane santri kan tetep pengine wong Islam kabeh. Butuh sing maksiat tetep maksiat. Pikirane santri kan wong ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai kiai-kiai walim kalau ditanya gitu mesti syukur. Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngeten dong Mas Pur ya. Dulu Sayyid Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Sayyid Muhammad ditanya oleh santrinya. Apa yang jenengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu? Sayyid Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten iki. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa. Menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Ora kok negakno syariat Islam. Istilah subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi. Itu akhirnya kowe nentang pornografi, nentang playboy itu jenenge subversif. Mergo nentang undang-undang. Ora kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sing wis ruwet. Nah, cara santri kan keberatan. Kok ditangkep muni apik nahi mungkar. Tapi cara pikirane undang-undang itu kan kriminal. Mergo nuduke omah. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi itu. Kok ngeten ya, sampean pikir. Niki niklap mesum. Ditutuki mbek Rogen mbek Mustofa. Nah, cara Rogen mbek Mustofa nggon maksiat kudu ditutuki jenenge nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omah wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nuduki omah wong apa nutuki maksiat. Terus omah wong ora oleh. Iki waktu gale wong santri nakalan, ndelok wong ayu, kok sok maksiat.
Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir. Jadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal virus e. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya itu tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh. Daerah operasi Melayu. Lepas dari masalah politik, Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang Muslim kan harus sampai mateni Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Maka misalnya didom. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inna dina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh, tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai-kiai semua anti Gusdur berlebihan. Mergo jerok-jerokno sing model ngene iki. Lah sing ngomong sing pro Gusdur sing roh Jakarta ya berlebihan dhewe lho. Mergo kalau undang-undang APP itu disahkan sing untung polisi, semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi. Mergo semakin banyak kriminal yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong ra disim iso di semakin banyak undang-undang sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal didane urusane mbek polisi. Jadi orang-orang yang pro Gusdur lho itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara pikir semacam-macam cara mulai SIM, STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngaten, sing pro Gusdur. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora masalah. Kan sakit tuh. Kene demi hukum tenan terus istilahnya terbelakang. Ora masalah ndekne hukume mbok kitab kuning. Pasal donya wis ruwet. Akhirnya apa istilah iki ora demi hukum wae tapi krana bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu, larinya ndak karena bodoh ya pancen kepengen tenan, ning donya ora nang blodor sak kepengen tenan kan kesekatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beras. Lan kula bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah sing mesti ini dikawal hukum wah akhirnya jadi masalah roh mbek rar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang Golkar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau fase, dianggap itu terpelajar. Ya, beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman, itu kan orang ador roh. Padahal wong iki kadang lugu, mau menyayangkan kiai kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang sing politik. Tapi nggak masalah, iki terbelakang gak rohan, iki rohan. Nanti Kiai Memun nanti duga. Saya itu paling mengenang Kiai Memun duga mau sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Gue roh sebab wong sebenarnya roto-roto ahli benar. Mereka Kiai itu di kelas-kelas no. Kiai Memun kan wong lugu. Lah mboten tara sebuti. Misalnya kados Gusdur Kiai nasional, Kiai Memun Kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama. Kalau balik nih temanya agama. Mustafa Kiai Diso, Rukin Kiai Diso, Kumal. Hukum mesti didungat. Oke kayak cilik ropo, engkono sing gede ngono. Jadi orang masalah bener salah, adu gede mek cilik. Akhirnya hukum masih tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser gede mek cilik. Wes ngono jare Kiai Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai ke desa, ke kecamatan, ke kabupaten, ke provinsi, ke pusat. Jadi kok ngitungnya ora kok Mustafa itu soleh, itu didengar omongan agama ora? Gini so, warfati roh. Ini didengar ke level kecamatan, ke kecamatan kalah di kabupaten. Itu kan kalah. Orang urusan beneran. Pokoknya agar sing tambah level 2 dianggap roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah gitu. Misalnya Rukin ngaji tafsir mau jalalan bebas, sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru aja. Dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih ngoten. Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Ngono wis ngritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib kene wis ngritisi ya. Sawangane salah kelas. Padahal ngritis. Jadi repot. Paham ya? Jadi padahal kita yakin, seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap in akromakum min dawuhin apa?
Atau siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi ilawah itu yang paling benar. Ya misalnya ilawah ngeten nggih, ndak harus tentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai wae kegodoh. Itu nek jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela. Aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor. Komunitas ya blodor. Ora mesti nyaten nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APP itu tidak harus karena benci agama. Karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi ini belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang umpama jenengan ditakdir ora lahir ning komunitas Wonokromo. Lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaian yang ngoten atau belajar ngoten. Mula nate teng Bandung setengah tahun. Tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo, ya biasa kadang cekak. Nek mriku njen anggere wong kadang cekak iki biasa. Kula tangkel tik. Lah jenengan ana mriki niku Mas. Nak boten kadang cekak iku lucu. Darane gudi. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau artinya apa? Ada masalah yang begitu. Kulo dikonco santri. Niki kisah nyata tenan. Sa Jakarta Mondok Sarang. Nggih, mondok pen pacaran. Mondok Sarang kan pacaran ditakzir Mas Hermanto. Tak takok, iki santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak apa? Enggak laku. Repot kan? Bukan kita menghalalkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wis ngono kita ora adil, kita khianat. Lah ora khianat kuwi. Nak mahasiswa lanang mbek wedok omongan jare pacaran haram. Nek lanang itu mbek kumpul. Tapi nak rutin kiai atau romanto kiai mungkin santrine wedok mbek pengurus ora pengurus. Iku ora sah. Mergo istilahé kiai bina santri. Lan-lano. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul lho. Iya betul hukum dasar asli. Padahal kan mudah. Tapi gara-gara sawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran foto. Ndak artinya kita juga sering enggak jujur gitu, nggih, kowe nek ora wong liya lanang wedok kowe gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasane fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul, kok pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Nggih mboten. Dadi nek kowe khusnudon ning awakmu wong liya ya khusnudon. Khusnudon. Adil. Ora ana kiai ditakoki ngono ya. Ya do bingung. Mbah, nek lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Pak, berkonsultasi napa-napa. Ah, iku beda mulai. Ya sami, Mbak. Lanang wedok sing kumpul teng pasar ku nembe transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan? Kan sing oleh mulang, muamalah gitu. Ora tau nek ngomong pacaran. Saged mau di pacaran sesuai jenengan nama. Nyata sesuai. Takoni kalau wedok. Berarti hukum sing transaksi. Paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sing gak ada PR ini, ada masalah modern ya, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu saat ini kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Misalnya wonten togel, rugen nutui atau ngocar ngajar itu kriminal. Mereka menghakimi sendiri. Mereka itu tugasnya polisi. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh evaluasiru sadar agama kan marah minggu malam. Nah saya itu gue evaluasiru kriminal. Gue itu tugasnya pihak berwajib. Saya kira takoki ngono piye. Mane kula mulang teng sarang sing cata mata liyang ketak takoki ngoten. Lha terus pundi Gus? Pundi ora pundi. Jadi hukum sak niki menyangkut ya itu undang-undang modern ya sing wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing ini rumah dadi ini apa? Rumah. Nomor santai, benar ya. Nahi mungkar kriminal. Nahi mungkar yang kriminal. Itu jenisnya main hakim apa? Sendiri.
Patakula dhewe sira kabeh Allah yang Allah khofu iku berarti dhewe sira kabeh ing siksane Allah piantuti kami untuk sira kabeh Allah inna wa satuna wa sadidu iku banget siksane iman mari wong kholaf kang nentang sapa man